Jangan lupa like dan subscribe YouTube Squad Edok. Sore-sore rokokan nge alam dunia saya diri sendiri ae. Mon, Weh, Mek. Piye? kene lu yuk ya. Oke. Ini kok ngendi? Oh, nang ngarit ya. Ngarit. Iya, urung sampai. Ya ini kono. Iya. Kabaremu. Iya. Tampakku ora? Orangnya nggo motor biru ya? Iya. Kowe pamu. Kowe mau dikongkon. Pamu. Kamu apa? Onjipone solar yang gilep. Lep. Iya. Wih, yo Pak, aku ngelep. Urung rame. Urung. Eleh iki kurang kedang. Ya nek wis tak jumren tan orang kene ya. Ya ya. Nanti solar ini. Pak, kamu ini nanti? Mon? Bang. Wih, ada yang kurut kita lu lo. Budal, kamu Pak Putih kamu penean lo. Ayo. Ayo. Ya, nah jadi Honda mana? ngomong aku aja. Sawah iki nek ora didangi iki sudah kaya. Mantap tak parkir ini marah hutan, aku minta. Wah. Bahaya di nek colok wong. Nah, sekar ngedol barang. Wis tak tidak resik. Yo, anak sawah sampe gede iki mintaknya apa ya berat tok. Sing gelem minta berat tok. Ya, apa ku jenenge? Kunci motormu tak cepet urung ya. Gampang kok nek. Anu penting sawah iki dhisik kok nek mau ilang kan bisa sawah kudu. Kapan ya motor kena ini? Uripan dhisik kok kurang ngene ya. Lah, ya kan motor lu. Ini mantap ini. Wah, ini dari mantap iki kayak gotok ini. Ini cuma tak gawa ngono. Uangnya apa ya? Boleh amane lah pokoknya. Kan pre ya. Dia satu ya. Apik motornya. Ning gelap anyar. Kita ini keluaran terbaru ini. Gue lah, salah pakai lama lah pokoknya. Motor api oh ini gitu ora kena starter. Kita lah api mending kilo kok ora kena starter opo iki. Gowong lho. Dan bahaya iki. Maling. Bahaya iki maling. Ayo. Ini Pak. Solar wis. Sopo lon? Ya, ya, motor Ale. banter koyo ngono. Oh, Belum tahu diangkut sendal swalo gitu. pateni. Maksudku piye bler-bler. Motormu maling-maling ae, Po. Mending ya? Mending koyo ngene, Po. Motormu maling, Po. Mending ra? Mending ya piye. Kamu Ngepet kan ndi kowe? Iso ngepet ya kerja to piye to iki. Lah kerja betul wedhus. Kerja iki. Lah betul wedhus. Jompur ngaret bendino. Ungkang-ungkang iso motor apik. Kerja kowe.
Kalau mau maling. Ada yang keluar kok. Boleh mau maling aja, bos. Sorry no piye deh. Mau maling. Yang ini olehmu pirang dino olehmu kerja iki. Pikir aku kerja tahun-tahunan, Mek. Tahun-tahunan aku karo tahun-tahunan kok. Tura-tura kerja. Piye deh kerja. Maling, maling. Wah, Maling piye kae? orangnya tak anteni loh. Ini apa loh? Piye iki? Baiknya sing go. Maling to iki. Sik, tekel sik kabeh. Dari motormu, Pok. Motorku terus iki, Mek. Elek. Motor Mek kuwi iki aku. Gua maling kok, Mek. Iki motorku, Mek. Masa kesuwen. Ayo, keplekne iki. Iki langsung. Langsung sama ini.